Para sutresna sandiwara basa Jawi sugeng pepanggihan kalihan kita para siswa-siswi kelas 9 saking SMP Negeri Setunggal Sluring. Samangke keparenga kita ngaturaken lampahan Purbasari lan Purbararang anggitanipun kelompok sekawan saking kelas 9F kanthi sutradara Syafira Amalia Mukaromah, asisten sutradara Jessica Aviani, efek, musik, lan mixing Syafira Amalia Mukaromah lan Tasya Maulidina. Sandiwara radio menika dipundamel kagem njangkepi gladhen pasinaonan basa Jawi ulangan drama modern ingkang kaampu dening Miss Veronica Firdaus. Sugeng midhangetaken. Anak-anakku, umurku wis tuwa. Raga iki wis ora kuat nyangga abote kraton iki. Aku kudu milih sapa sing bakal gantiani aku. Mesti kula nggih Rama, kula putri mbarep, kula ingkang paling pantes. Ora Rarang, miturut wisik lan betunganku, Purbasari sing bakal dadi ratu. Dheweke duwe ati sing bening. Nyuwun sewu Gusti Prabu, menika mboten adil. Purbasari punika taksih bocah. Dereng mangertos bab tata negara. Rama, kula nyuwun pangampunten. Kula boten gadahi kekajengan geser Mbak Yu Rarang. Iki wis dadi kersane dewa. Patih, siapke upacara jumenengan sesuk. Sithik wae, dheweke ora bakal ngrasani kursi kuwi. Ayo, Kang Mas Indrajaya, awak dhewe golek pitulungan menyang Nini Gondrong. Gawe ngalang-alangi Purbasari lungguh ing kursi praja. Hong wilahing jagat peteng geni dadi adem, banyu dadi racun. Mrenio cah ayu, dadiyo elek, dadiyo nista. Niki Ndara Purbararang. Serbu ingkang saged ndadosaken pasuryanipun Purbasari menika dados elek lan mambu batang. Wes cepet, ayo saiki nang kamare Purbasari. Iki Nini Gondrong, mumpung Purbasari isih turu, saiki gosokno serbu iki marang wajahe. Bene sesuk-isuk elek, kebak borok lan mambu batang. Inggih Ndara, sendika dawuh. Gusti, napa niku? Menengo, yen kowe wani cerita marang Rama, kowe bakal tak dadekake tumbal sak banjure. Ngerti? Nggih, Gusti, nggih. Patih, kabeh siap kanggo jumeneng nata anakku si Purbasari. Nggih Ndara, sedanten sampun sedya. Ya wis, gendang celuken anakku si Purbasari. Sendika dawuh Gusti. Ndara, sendika dawuh. Loh, kena ngapa Patih Wahyudi? Ndara, iku. Apa? Gendang ngomong. Niku, Ndara, Putri Purbasari. Pasuryanipun Ndara. Apa sih Patih? Yen ngendika karo raja ki sing genah. Ngapunten Ndara, monggo jenengan tingali piyambak dhateng kamaripun Putri Purbasari. Gusti Jagat, anakku Purbasari, kenapa seliramu? Iki laknat Rama. Purbasari wis tumindak nista, mula dikutuk dening dewa. Wong boroken kaya ngene ora pantes manggon ing kraton. Bener. Dheweke bakal nggawa mala lan penyakit kanggo rakyat. Panjenengan buang mawon menyang alas larangan. Rama, kula boten mangertos. Perih Rama, perih sanget.
Ora ana cara liya, Patih gawanen Purbasari menyang alas larangan. Iki kanggo katrenteman kraton. Gusti, kula wedi. Tembung iki jarine panggonane para demit. Pasrah wae Rum, yen iki pungkasan uripku, aku ikhlas. Setan, tolong ana minyak ireng. Ojo jerit, aku dudu setan. Aku lutung kasarung, penunggu alas iki. Kowe bisa ngomong, awakmu kuwi sejatine apa? Aku sing bakal njaga sliramu, Ndara. Atimu sing resik wis nyeluk aku. Kowe durung mati, Cah Ayu. Aku teko mrene arep metik nyawamu. Dukun palsu. Ojo wani-wani ganggu Ndara Putri Purbasari. Ketek elek, aja melu-melu kowe. Aku ora percaya bisa kalah karo kowe sing mung ketek elek lutung kasarung. Ampun Ndara Putri. Dukun palsu Nini Gondrong menika sampun dados pedhot. Jenengan saniki pun bebas. Monggo samenika kula aturaken njenengan dhateng Sendang Kamulyan. Sendang menika toya suci ingkang saged ngilangake sihir ireng ingkang sampun diparingi Nini Gondrong dhateng jenengan. Putri, mriki. Aja wedi marang banyu iki. Iki dudu banyu biasa. Nanging eluwe bumi sing suci. Nyemplungo, resikono awakmu. Apa bener banyu iki saged ngilangake laknat ing awakku lutung? Rasane awakku wis kesel dadi asor kaya ngene. Gusti, monggo nyobi. Kula temen weruh banyu iki bening banget kados mripat dewa. Monggo Gusti. Rasane adem nanging anget ing jero dada. Barih ing raiku wis ilang, Rum. Ilang. Gusti, wajah panjenengan borok sampun ilang, kulite dadi resik kados rembulan. Gusti Purbasari bali ayu maneh. Putri, kaendahan hatimu saiki wis metu ing rupamu. Matur nuwun, Gusti. Matur nuwun. Loh, Purbasari, pasuryanmu kok balik ayu maneh? Kok iso ora boroken? Inggih Mbak Yu Purbararang, kula ing alas sampun siram ing Sendang Kamulyan. Sendang menika toya suci, saged ngilangaken borokku. Halah, masya wajahmu wis dadi apik maneh, uripmu ya bakal tetep ning kene, dadi ratu alas.
awakmu ora bakal bisa dadi ratu. Soale awakmu ora duwe tunangan. Beda karo aku sing wis duwe tunangan. Hahaha. Aku calon ratu. Delengen tunanganku Indrajaya punika satria paling gagah. Lah opo, Dik? Tunanganmu ndi? Apa ketek manggo kuwi? Kang Indrajaya, senajan lutung kasarung ketek, nanging dheweke sing nulungi aku. Halah, wong dheweke wujud ketek ora mungkin bisa nulungi awakmu. Aja nglindur. Hahaha. Lah iku ono wae. Awakmu tetep ora bisa dadi ratu. Peraturane sing dadi ratu kudu duwe tunangan. Sampun. Panjenengan sedaya punika mas kalian bagipun Purbasari. Wonten mriki kok malah ngayoki adikipun panjenengan sedaya. Aku Pangeran Guruminda. Apa aku isih kurang ganteng tinimbang tunanganmu sing licik kuwi? Loh, ora mungkin. Awakmu iki sakjane sapa? Mulane rupa kethek kok saiki malih rupa dadi wong bagus. Kula punika Pangeran Guruinda. Saestunipun kula sanes manungsa limrah, nanging satunggaling pangeran saking kayangan. Kula punika putranipun Sunan Ambu. Ndara Putri Purbasari. Sakmenika siliran njenengan sampun dados ayu malih. Monggo sakmenika kula aturaken njenengan bali menyang Kraton Pasir Batang. Gusti Prabu, kula sampun boten kiyat nahan rahasia. Sedaya menika pokale Gusti Purbararang lan Nini Gondrong. Bararang Indrajaya, kowe wis kerusak paseduluran demi kekuasaan. Tatih lebokno wong loro iki menyang pakunjaran. Adikku sepuranen, aku kilaf. Ampun dihukum, Dek. Mbak Yu, kula sampun maafaken. Rama, ampun dilepeni pakunjaran. Kersane Mbak Yu lan Mas Indrajaya dados rakyat biasa wae, sinau ngarit suket lan nandur pari ing desa. Ngarit. Gusti, tangan kula sing mulus niki sakit kapalan. Halah, kapalan niku luwih apik tinimbang Kakang Polah Ndara Indrajaya. Monggo niki arit kalih pecule pun siap. Kebajikan wis menang. Putri, saiki wektune panjenengan mimpin kraton iki kanthi kebak tresno. Matur nuwun Kang Mas. Matur nuwun Rama. Lah kula nggih matur nuwun Gusti. Sakniki ampun singitan wonten alas malih. Rahayu Gusti, rahayu. Hahaha. Arum. Awakmu kuwi ana-ana wae. Wis, ayo kabeh kumpul. Dina iki dadi bukti yen kebajikan bakal mesti dadi pepadang ing tengah petenge jagat. Para sutresna sandiwara basa Jawa mekaten pasugatan sandiwara asesi roh Purbasari Purbararang saking kita para siswa-siswi kelas 9 saking SMP Negeri Setunggal Jluring. Anggitanipun kelompok sekawan saking kelas 9F kanthi sutradara Safira Amalia Mukaromah, asisten sutradara Jessica Aviani, efek, musik lan mixing Safira Amalia Mukaromah lan Tasya Maulidina. Miwah para paraga Prabu Topo Jaki Maulana Ramadan, Purbasari Syafira Amalia Mukaromah, Purbararang Jessica Aviani, Indrajaya Excel Abiano Daniel, Lutung Kasarung utawa Guru Mindo, Raditya Chandra Irawan, Nini Gondrong Tasya Maulidina, Patih Wahyudi Syauki Attar Aza, Dayang Arum
Nadine Marta Ayu Launa. Matur nembah nuwun awit kawigatosan panjenengan, mugi tansah kersa midhangetaken sandiwara basa Jawi. Mugi kanthi wontenipun sandiwara menika saged murakabi, mupangati lan dados panglipur manahipun para sutresna sandiwara basa Jawi. Wekasanipun antur kati asesanti rum kuncara ning bangsa dumunung ing luhuring budaya. Nuwun.